Milung nanti. Modar. Modar piye? Klitah-klitih konangan wong Astina diantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangen. Sawangen aku. Iki malah ngomong. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarka joget tandu-tandu nang. Durung rampung guyu, antem cangkeme karo Sencaki. Tembel, aku saka dhuwur wit modiar. Kelekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Lho, wong mbata iki bebas.